Oi ladala. Nyoto-nyoto dadi peperangan gede. Ing mongko yen mung Durawati lan Mandura lan sak ini ne negara iki. Urung ngerti si jatine apa kang sing jenenge Prabu Suryadewa. Gusti ku Prabu Kraton Jenggala Manik. Yo ora apa-apa. Aku rumangsa dadi tumenggung dadi kawula cilik mung manuk karo pimpinanku. Yo inggah-inggah kuwi duwene panyuwun utusane Gusti ku Prabu. Sopo-sopo sing bakal kedunungan wahyu kemudian ki kudu nyuliti pangesu kerajaan Nalendring Durati Prabu Kresna sing kagungan Sekar Wijaya Kesuma. Oi lah dale yo tak berani pecahing dodo lumaking ludir kepah-kepah sida dadi drebong amun-amun kowe. Ajak malah pun si Jen aja pada dewek-dewek. Biar ini. Wis apik ning kurang marem pisan meneh. Dewa aku ora trimo mau. Aku nang penangkilan digajul karo Prabu Baladewa. Ora sah kaken cangkem. Kelatane yen jimat Durawati kang jeneng Kembang Wijaya kanggo rebutan. Ora peduli. Cetane tak boyong ning aku kanggo sarasarana negaraku perang pageblug. Ora sah kaken cangkem. Waduh. Wah, halo. Nyap. Oh, halo. Oh. Oh. Oh, oh, halo. Uy, antap. Ya, aduh aku dicojong buat teman sepiapi. Aku dilawan. Wah! Ah! Ah! Aduh. Ya maklum Mas rong tahun kon. Nyepeli solid boy. Kenapa ya satu jalur pantura ini dalam terus nana pokok. Tujuhnya kepancak. Ah.
buntut nak karep bediman. Ya, kaya kuwe pak sabar maune jarene. Ayo lawan. Os. Batu. Ya. Kapung teh. Batu kape. Sing a two-pump, come on.